ngece aku kayak aku. Loh, uang tau kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembong kenal Indra Soko. Perumahan indah, perumahan. Aku Prabu Astra Jingga. Kau siapa kuwi? Prabu Kumbo Yakso. Cek toh, yang kuwi tadi mungsu yang Prabu Kresna. Kau ngerti lah, Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Waduh.
Pandhita kang narawangsit pindha kumbang katuritan lumut kapyataning uci Swala sila bertopo, swalu gimbel, sumorante, sumorante, hawelo, hawelo. Janur gunung kadingaren, iki ora pangling kaya adipati Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Lole, lole. Padha kandhirharja sarawuhmu dipati. Iya, Kakang Durna. Tansah pinaringaning kawi dadan ngiring sambi kula sowan kuwaduh saka rubeda
aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tompo tak tompo. Udan. Tiba padha-padha ya di prayogakno mulungguh. Lenggah ning pertapan saka lima kene. Iya iya Kakang Premban kaya wis ora kurang prayuga sowanku ngersaning Kakang saka lima. Nun sewu Gusti Pati. Nadyan ing abdipun Sawatama kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Pati Sengkuni. Iya iya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Lho kula bendhinggut jimat paribin dayana ning kasantosan. Ora ya Bagas waras ta Sawatama. Pangestripun Gusti Pati tansah pinaringaning kawidadan. Saha pinaringan waras badan kula Gusti Pati. Iya iya seger seger. Samise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone siadi lenggah ana ing pertapan Saka Lima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen penjake ora padha ganter, pitike ora padha tarung. Ora didu. Kuwi ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban, ingin sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk ingin ngongko loro aku tilik marang kawidadan ing Kakang Penemban Durna. Tan sabina ing kawidadan niring sambikala. Kowe weruh dhewe kanan ing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kananku Dipati. Iya ya syukur, syukur melu seneng Kakang. Ingin sabanjure sumanku nang kersaning Kakang Penemban Durna iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging mancen aku diutus. Adipati diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Saka Lima supaya rawuh ana ning pertapan Saka Lima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya iya. Sak banjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lajuk lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Ngene ya Kakang. Heeh. Kakang Premban Durna kuwi kejaba madeg pendhita ning pertapan Saka Lima. Pertapan Saka Lima kuwi bumi perdikan tegese ora ke bawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Penemban Durna kuwi madeg minangka brahmana merdika lahir lan batine bener bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Mongko kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara pendak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah sowan kono ngresane Kakang Premban Durna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Premban Durna. Ana telung candra iki Kakang Premban Durna ora sowan ning negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipati, telung sasi iki sing ora metu ning aku tok. Ning kabeh para wong-wong iki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe. Ora ana perkara kaya ngono kuwi, kuwi dudu pawadan, ya bener. Pancen Ngastina kuwi lagi ke taman pegebluk. Pancen akeh para kawula ning ora entuk metu saka bale Wismane, ning Kakang Premban Durna kuwi nayaka praja, tetep kudu netepi marang kewajiban. Kuwi aja mbok nggo pawadan. Aja mbok nggo dasar, aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi le ora lunga saka Saka Lima sebabe apa mara gage? Oh, Dipati. Yen perkara babakan aku kuwi ora sowan marang negara Ngastina kuwi ora kok perkara aku merengkang marang penatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora. Ora kok jeneng aku bakal wani marang panguasane anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandhap padhaning anak Prabu Ngastina. Ya, bener. Aku iso urip ki mergo peparing kekucah panjenengane anak Prabu Ngastina.
Kuwi ya bener. Mula pancen bener yen to aku kudu sowan sebot caos marang negara Ngastina. Ning ngene ya Dipati. Sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem, atiku lagi ora tentrem. Mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina, mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana. Kodeng penggalian anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa. Mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak ganyuk ngeling semi luang aku rasuan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening, atiku yen wis resik, tumuli aku bakal suan marang negara Ngastina. Yen mancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Penemban Durna kuwi kok atine bening, atine resik kuwi sebabe apa? Nuwun sewu, panjenengan paring dawuh atimu lagi sumpek, atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa? Kabeh ra ana perkarane. Perkara sebabe apa kuwi? Kuwi aku dhewe sing kudu ngerti. Mula perkara iki ora bakal tak kandhake marang sapa wae. Aja kok Adipati Harya Sengkuri najan takono. Swatama anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babakan atiku le sumpek, atiku le bunek iki. Kosek ta. Sakabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik. Perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Penemban Durna gelem ngendikake marang sapa wae. Mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadhang marang penggaling Kakang Penemban Durna. Oh, iki ora kok perkara pertapan Sukolimo utawa perkara kabrahmananku ya ora. Iki perkara pribadiku bisane rampung lan ora ya mergo saka pekebegawan Durna. Ora iki ora bakal tak kandhake marang sapa-sapa. Amit sewu. Sewu ya, Di. Yen pancen Adipati harus ngene kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina. Aku bakal mbok boyong. Boyong sowan ngeseni anak Prabu Duryudana iki nuwun sewu aku ora iso, Dek Pati. Aku ngerti yen terus jatine ada Dipati Harya Sengkuni kuwi nggone rawuh ana ing pertapan Sukolimo. Ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya. Upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina, mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina. Ning sing gedhe pangapuramu ya Dipati. Paripaksa aku merengkang saka dawing Adipati Harya Sengkuni. Nuwun sewu sing gedhe ya Dipati njaluk pangapura sing gedhe. Aku ora bisa mituruti pam jaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina. Kang. Kok cepet le semaur. Monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana jumbo kawan empuk kang mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah ndak tekan kono. Kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh. Lah apa siswaku mentolo karo bapak gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para sata Kurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa. Ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Penemban Durna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Penemban Durna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasaning anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot ning kono kuwi. Bulanat dan sampeyan kuwi ngegongake sarta sampeyan iki ngendelake dumeh dadi guruning Kurawa. Ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Penemban Durna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut Taliwanda mbudidaya supaya Kakang Penemban Durna kersa rawuh ana negara Ngastina. Mbuh piye carane, mbuh piye sranane, nadyan kudu sarana adu atos sing balung kleting kulit. Nyuwun sewu lho Kang, kudu tak lakoni mergo nek nganti aku ra mboyong sampeyan aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina Kakang Penemban Durna. Sigra-sigra yen premana kanca sikong rakin awang sesongko oh.
Nalindra marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo-kurdo reka kiri-kiri Ronang geno magawyo gelari rowang-wang Ong-hong Ong Nung sewu Gusti Patih sewu-sewu kalabatani pun ngabdi pun swatama Tadah Wadono nanging sareng kula midhangetaken pangandikanipun Gusti Patih ingkang wiwit Kurawa padulan wusananipun sak mangke lerekipun Gusti Patih badhe ngrudha peksa kaliyan Kanjeng Rama Gandheng Suwatama menika anakipun Begawan Durna menawi Gusti Patih wonten ninggal dhateng saleranipun tiyang sepuh kula nuwun sewu Rawe-rawe lantas malang-malang putung sugengipun Kanjeng Rama badhe kula totohi pejahipun Suwatama bagus bagus pancen kuwi sing tak niati pancen kendel tenan anake Begawan Durna wani nantang karo Patih Sengkuni Suwatama yen kuwi areng ngrasake kridaning para sata Kurawa ora mapan ana ing kene ayo mapan ana ing alun-alun Blatri Medal kula winututi Gusti Patih ayo Sengkuni Pindha kembang ngajaping tawang Om susuh angin ngendi nggone lole lole Suwatama Suwatama bareng orang nyambut gawe telung sasi kok kentele ora jamak-jamak Suwatama kowe wandi karo Patih Harya Sengkuni oh kandhang bleguduk swaru gembol ali loco najan digdaya kaya ngapa pinter jara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni wong Patih Sengkuni iki wong julik Patih Sengkuni iki wong licik Sengkuni kuwi lambene mawa wisa upama kowe iso menang adu atos sing balung mulating kulit karo Patih Sengkuni Neng Gusti bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampeka. Lho, nadan dikaya ngapa ning Bapak Bombong, Bapak Bombong, Bombong Wirayang. Bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh. Oh syukur Suwatama Suwatama ning kowe mandheka dhisik ya Suwatama kowe mandheka petungen petungen dhisik Suwatama aja ngungguhake okol ngger Yeah.
kahanggro sesumbar lindopumi lindopumi konjeng kumalu dokuntur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Pripun man? Lagi ngabdi pun Dursasana nyadong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi boyong-boyong bapa menemban Durna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Man. Kuku-kuku nyadong dawuh. Putrawan siji traksing nyadong dawuh. Pripun lajeng boyong bobo-bobob bobo begawan Durna? Baik. Kacang-kacang putra-putra mengganti semacam dusik lagi semacam jamu, baik. Orang kosek. Burnul. Iki karto marmo nendi. Karto marmo gange dipalangi mpring. Mboten iso teng pundi-pundi. Karto marmo Surtayu durgempa wong sing wo pentolane Kurawa do dipalangi mpring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu ki sing wong-wong kendel-kendel. Aku kok malah dirma gati reci traksi ki le nyambut gawe ya apa aku tak takut. Apun ki ojen wae. Cepat-cepat kula dipun dawuhi supados bojo bapa penembah Durna rawi-rawi tas balak-balak bojo. Tegati kula boten iso bojo begawan Durna bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Pak. Bumi langit kisor nduwe iki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang isor langit nang dhuwur. Man, wis rasa omong. Durna. Swatama nggondheli bapakne. Sapa sing iso ngundurke Swatama kelakon boyong kakang Prembal Durna. Wah, ya geliak-geliak do menyang. Menyang, menyang. Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar omok runanggono magawiyo gelari rawambang omok Swatama Raden Kartomanmu wonten dawuh. Ora sandhatak kowe malang kadhaone ngarepe Kartomanmu.
ngelingo nyenmu derajat mungkin mengabdi kuming tukang menai pakan tunggangan yang poho pengiran pati negoro ngestino lakuan iku derangap dalam persaning Gusti Patih Arya Sengkuni wis jelek nyawang garing jagat esuming rembulan ora usah ndadak kokian gunem tanpa guna ora ana gunane aku basa karo Raden Kartomarmo coba saya aku tak takon karo kowe yen kowe duwe wong tuwa mongko wong tuamu dicecamah dening wong liya apa kowe wujude anak sing diputrakake dening wong tuamu kowe ora rumangsa mbelani kelawan wong tuamu yen kowe ora mbelani karo wong tuamu tegese kowe wong sing koncatan nalar wong sing koncatan rasa kamanungsan ora sandadak mulang karo Kartomarmo butuhe kowe gelem minggat ora sesuk ora gelem lunga saiki ora gelem lunga malah Kurawa sing takon bali saka pertapaan Sukolimo pecah sirahmu giateng sirahmu Kartomarmo Tomo ketok lo hati ten. Sotomo pun disangoni karo bapa Penembahan Durna. Kekuatane ngedapi-dapi ora kaya biasane. Nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lha iya. Aku ki ming gumun karo kowe. Kowe iki Pangeran Pati Swatama iki ming abdi. Lah kok nganti Kartomarmo kalah karo Swatama iki rak ya ngisini-sini to. Nyekel gaman. Nyekel tumbak, nyekel godo Swatama ditegeli. Mriko mangke menawi Swatama alit sakit ageng pejah, malah griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestakaken dawuh konyekel Swatama mongko kula prasaja dalu niki kula kalah kuat karo Swatama kula semanggaken sapa iki M
meng capeng kok nggawa rombongan. Kon nuduk iblek. Kon nuduk iwesi. Kacau babo kala. Kacau babo kala. Kalah karo Satama. Ora sembojo karo nek balis cekanep dhewe. Koe arep maju. Satama gati sapa karo Durwa gati kula megulur Satama Slawi taun. Iya ora oken delomong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karo. Ya siswi gawan kula piyambak Satama iki ya Durwa gati. Kowe mundura ya leca bagus. Tapi sih kau pengen duit kawin ada negoro kecil jauh coba dia ada pengen apa di negoro kecil jauh coba. Ojo coba, kowe kalah, kowe mujuro. Raden Durwa gati, menawi Kurawa tasih badhe mboyong tiang sepuh kula, kula mboten badhe mundur. Kula wedi karo aku, mboten. Kula wedi karo Kurawa sing pirang-pirang jagawa gaman, tumbae karo jati karo pewegane Jawa Barat. Kula mboten ajri karo sinten-sinten. Tetep kula wani ayo hayam Durwa gati. Tetep kula badhe wantun panjenengan mboten gulung gendera. Bongkoki gaman mundur saking pertapan Soko Lima, kula mboten aji karo sampean. Pecah sirahmu, kula pecah sirah sampean. Mbok sik beda. Engko iki mayate padha, aku pecah sirahe kowe pecah sirahe ning hukum kakehan. Bedah dadamu. Ya ngono aku bedah. Apa jadi lu nak apa? Wejian. Sikur Pangeran Pati kok senanangan saking banteren nabrak Dream keteteng kerompiang. Satama Raden Citraksi dada sayang dada dasar kamu. Warnya ta? Tindak mriki badhe menapa? Mundur ke kowe. Menawi kula boten purun mundur, tetegese personel nge rusak. Menawi kula boten purun mundur, aku sing bakal mundur ke kowe. Apa-apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nenek kowe wani karo aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di sekecake lenggah. Panjenengan badhe menapa? Ora ngopo-ngopo genepi tata susila. Mam kita nyambut gawe.
Penakno, aku tak mundur. Tutulong kampleng ke raiku men rada bicu. Oh iya. Rarar seru-seru. Oh iya, ngisahkan dah. Geng-geng-geng ngisor moto. Oh iya. Aduh-aduh. Iki tanggo bukti supaya ketok ning nyambut gawe. Matur karo Pati Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya satamo. Iya. Wong perang kok ora ana suarane teng gedebuk. Kukulane perang alon-alon kok. Oh. Kukulane perang alon-alon. Heeh. Wis ketemu Satama pun. Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartamarma kali Durmagati. Kukula muni ngeten. Muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kuwi tegese wani karo aku. Terus Satama muni piye? Satama muni wani. Kowe kula mboten wangsulan Satama kula antem. Piye? Nggen. Nggen. Nggon. Nggen dodo. Dadi dheweke unjal ambegan. Ngono. Bapak-bapak bar niku lele bakar. Ora ana. Ming jangan brongkos. Ngingi-ngirit. Heeh. Lele no pangin ndodo kula. Kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu mat memoto kula. Nggih. Ni niki. Endi? Niki. Kowe ra burung to, Ji? Empon. Kok sing mlentung ning pojokan mripat. Cici cilik. Heeh. Niku empuk jenenge blobok. Cici iya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngingi-ngingi sor mata. Biru iki po, biru. Oh. Nggo gek di Aisido. Nen. Nggo gek di Aisido. Ai Aisido dengkulmu mlacet. Wong didiantem kok di Aisido. Wong lanang kok ngiku Aisido. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Heeh. Wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna ora ana Kurawa sing wani karo sampean. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampean. Nek Sengkuni aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa lak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo Pati Sengkuni. Pandhita kang nyari wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Apa, Dek?
Nek war medhokke karo anakku Satama cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Harisengen iku nadyan Adi Adipati Harisengen iku ora nate. Mbok manjing ana ing peperangan nanging kasektenmu kuwi ngedapi-dapi aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi kembane kaya dene timun mungsuh duren gajah mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulai pancen kowe areng rudha paripeksa karo Begawan Durna, tandingmu ya ming aku mergo padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha setine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Perembang Durna ora kersa rawuh nang negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek. Wis rampung perkaraku aku mesti bakal sowan iki mergo perkaraku pribadi kok, Dik. Yen ngono Kakang tetep wangkot, aku tetep wangkot. Aku tetep ngrudha paripeksa karo sampeyan. Ayo, nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, rudha paripeksane Begawan Durna. Neng kosok baline. Kowe ora kuat rudha peksa Begawan Durna, aja lakon dosa kena kemayaning Begawan Durna, aku njaluk ngapura lho, Dik Parte. Langkau
tumelong rumambat wit yan besemo kang mawor rara onten yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku wong ilahing iki ora mangling kaya sawane pandhita ing Sukalima Begawan Durna Durna Kumbayana kowe padha kandhe arjo sapraptamu Pramban Durna Kendhas walu gembor manyar-manyar duk neng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana kula nan tan sampinan ngeneng kawidatan ring sambi kala panjo petari kemareng kula ngaturaken sembah sumungke mengti kula konjuk tak tampa po gawe gedhe ning atiku mula ta mula kabeh para baju balat jem setan mri prayangan kemodho mapan ning gandhang mangore padha nungsang puyang gudel bingung mergo katrak ing hawa panas pangiraku mancen ana titah ing redeng sekung semedi ning jroning dandang mangore jebul tinemune sira kula Begawan Durna menapa cupu yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Petari Durga apa to sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni to apa brata menika ngaten Ibu Patari. Astunipun kraya-raya kula menika sowan wonten ing gandhang mangur lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki. Mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhan ing manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa Pramban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa? Astunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawa menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindraing Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing pertapan Sukalima kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sadekta mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados Brahmana kemawon kula menika sampun wonten tumindak ing analisir saking anggerang-gering kautaman menika namung betekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging go sak mriki Swatama menika pancen kados dene laring keng koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabejan mila gempung raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sak mangke tedhak turun kula menika dados tiyang keng mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Tumuntun kula gadah niat kepengin palakrama malih Pandya Petari Durga. Tobat, tobat. Ora nyebut karo umurmu apa Begawan Durna. Ing atase kowe kuwi wis tuwa. Kowe kuwi wis kraduk yuswa lah kok dadi isih kepengin rabi. Nuwun sewu. Mergi kepengin napaken dateng tedhak turun kula. Amargi sampun kula mbudi budidayaken wadene Satama mboten saketipun budidayaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti. Mila tumenten kula kepengin nggadahi atmaja malih supados sak mangke saged pinardawa kamulyanipun Begawan Durna. Yen pamancang kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna. Apa ana sing gelem leladi lawan swijining brahmana ingkang yuswane? Wah sak kowe kuwi Begawan Durna. Oh. Najan boten purun. Samangke menawi kula iming-iming kuwi apa? Menika badhe kula janjeni badhe kula paringi kamukten menapa brana picis menika mangke saged kasembadan. Banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lenging ciptamu? Nuwun sewu. Kula menika janjanipun sampun
sesambungan katresnan lami. Kan satu giling putri nanging jebul dipun rebat kalian piyai kakung. Sopo Durna? Mongke ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika nggih siswa kula piyambak nggih menika pun Arjuna nggih pun Janaka. Wontene putri menika kula wau putri saking negari Pancala. Sirsiran kula wit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Panjawadari. Kagatri sang kapirang urinangkul kinambet kembet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati. Hong lah apa mengkone ora bakal gawe wirang mengatasi kowe iki kok bakal ngerebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta ku cemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna. Lah menika, menika mila kula nyuwun iga pertikelipun Panjawadari Durga. Sumados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Sri Kandi nanging boten kawistara menawi Sri Kandi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Panjawadari? Kula nyuwun supados paduka kersa sak biyantu dhateng jasad kula Panjawadari. Patopat yang kalalodra Mas Patik Raja Dewaku. Yen to pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan Srawara Sri Kandi nang yen to ana bobol boroting lakon. Yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula ngembare tanggal piyambak. Ngampeto ambegan aja nganti sira unjal huswa nganti telung kedebing paningal mengko sira bakal wujud apa sing tak karepake. Oh nggih nggih ngesnak dawuh monggo monggo Panjawadari. Matur nuwun matur nuwun matur nuwun. Nyidro lan pun para Sri Kandi. Neng aku meling karo kowe lho aku tunggak waru tunggak dadap godhong. Godhong. Tegesipun aku ora melu-melu ora melu garap. Mengko yen ana apa-apane tanggungen dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh nyamung pangestunipun Panjawadari ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Kumbayaksa. Nami kula Kumbayaksa. Nganggo jeneng Kumbayaksa. Saka panjenenganipun muga-muga nering sami kala ngono bakal nyidra marang para Sri Kandi. Atara Sri Kandi, Sri Kandi. Lakon benjang aku kowe tiba nang pepangkoning pun Kakang Wara Sri Kandi. Pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Ramah
Gelar bandan muncar non ler kekonang suram sorot etan padang oh nuwun sewu Kanjeng Pangeran mbok ya wis gunmu tansah nawung sungkawa ingkang kaya mengkono Kanjeng Pangeran nuwun mapunten Pangeran mbiyengi monggo tumunten maring pangandikan nadyan kula menika mangertos kados menapa ta kadhenging penggalih patuko Pangeran Arjuna nanging kula suwun kanthi sanget babakan perkawis menika mungki karembak sumantos sangge pinanggiya pepadhang pangeran. Pripun den? Kang garwa sampun sami matur kados mekaten. Janjane antena napa Kakang Semar? Kula wonten dawuh. Uswatara sak candretung lungguh dina samengko iki. Madukara kelangan pusaka Kakang. Kelangan pusaka? Ya pancen kaya mengkono. Lah sebabe napa lan pusaka napa sing ical? Mongko ingkang murca saka kasatriyan ora ana kejaba mung Kiai Pasopati. Kakang persasat pepes bayu kang tapis yen to nganti aku ra pinanggiya kelawan pusaka paringaning jawata kang aran Kiai Pasopati Kakang Semar. Semareka den prayetna samureres eka bali Titiyani kandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing sing jeneng barang ilang niku nek mboten digoleki nek mung ditinggal meneng mawon kaya ngoten niku ya ora bakal ketemu. Sejatine aku wis kawit mau yen to bakal budal angupaya pusaka. Nanging bareng kelingan kelawan impen ingkang dak lakoni kaya mangu-mangu rasaku. Napa melih? Ngrembug babakan pusaka durung rampung bab impen sampean ngendikake. Katon yen to garwaku Woro Srikandi nitih kroto to nanging tanpa kinusiran dening sapa wae kreta mau mahawan gegono
ilang tak kedepake kakang, kuatir melang-melang rasa ning ngati kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang. Yen to aku golek iki lawan porcan ning Kyai Pasopati kakang Semar. Mari koten mrayitna semuriris. Semuriris seko bali titiyoni gandayoni. Lah pripun? Lah napa kersane sampean boten badhe upaya Kyai Pasopati? Niatku bakal nggoleki nanging kawatir kelawan garwa-garwa Madukara. Ngeten mawon. Napa kula kalih Gareng keri riki sampean tindak kalih Bagong kalih Semar ngupaya pusaka. Ngoten mawon napa dipilih mawon Bagong sing keri riki kula kalih Gareng kalih Semar. Budal napa Semar teng keri teng riki? Ini Semar kari teng riki niku tadhae akeh. Semar niku mangane ora umum. Ngono sampean malah boros. Petruk njaluk didak nganggo sepatu bal. Ameng areng ngidake kok dadak tuku sepatu bal. Pancen setan kowe lah. Kakang Semar, wonten dawuh. Kakang wae melu kelawan tindakku. Petruk melu kelawan aku, Gareng kelawan melu aku. Lah terus sing Joko Ndara-ndara putri Bagongan. Kowe tak dawuhi kene ning Madukara, nggih. Reksanen bendaramu sak karune. Waduh. Kula mengijen. Iya kowe dhewe. Lan ngerti yo. Yen pancen kowe wis saguh. Aja mung kandheku ning pangucap nang kababaro tekan Pakarti tegese ngene. Yen nganti ana apa-apa ing kandhuk lawan garwaku yen nganti babak kulite gedhe katriwandan. Nyawamu sing dadi jole. Wah, abot iki. Piye, Tru? Manut wae dawuhe Ndara iki manut wae. Manut wae men cepak patimu manut wae. Ora sandadak werna-werna nderek kersane Ndara. Nggih, pun Sendika ngestaken dawuh. Wani nanggung perkarane, kula tanggung bakarane. Wale. Kula tanggung perkarane jagung bakarane. Jagung bakarane kula tanggung. Kula maem kabeh. Ayo Kakang Semar tutno laku jantraku Kakang Loyonto. Nggih, monggo kula dherekaken. Mulat mara sang Arjuna smonyo kang kamanungsan. Iya, Kang. Gong, wonten dawa. Ora ana jamak lumrayenta papan kene kuwi papan ning para wanita. Nggih. Arepa kowe dipasrahi dening Kanjeng Paren. Nanging lumrahi rak ya jaga ana sak jabaning Taman Madukara. Oh nggih. Aja ana wong kang bisa mlebu jroning taman. Elingo yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk lawan aku lan Yayi Wara Sri Kandi bakal gedhe pidanane ngestakaken dawuh
kula ajeng Joko teng jaba mawon. Teng riki kula ya ora kuat karo wong ayu-ayu kaya ngoten niku. Pikir aku nglambrang tekan endi-endi. Iya, pon nyuwun pamit sing atos-atos. Kowe sing ati-ati bakong ge. Utawan Drawata kate wis raya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warahyang Wisikan Magulingan Lima Lada Jebul Mandi Pangestune Pandya Bathari Durga kekalangan ana ing gegantang Dasawangi Sora Kasatyan Madukara sepi samun ora eneng apa-apa jana ing kengalok kelangan Wara Sri Kandi Kowe bakal tak cidra jinatu krama dening Prabu Kumbayaksa Wara Sri Kandi. Sangkan parane Wara Sri Kandi cinidra dening Nalendra Yaksa Panakawan Bagong Panakawan Bagong Bagong wonten dawuh kok sumengkale undang-undang srone raja majamak enten apa Bagong bareng kowe metu saka taman jaga ana ing lawanging taman kowe tak kandhani nggih Sri Kandi ilang teng jalan sukun kairak kandri Iki Sri Kandi. Wah, Sri Kandi ingkang rayi. Iya. Garwane Dara Janaka sing ingkang rayi. Iya. Oh. Teng pundi? Ilang Bagong dicolong Ratu Buta. Aku weruh dhewe kowe nyusula Kanjeng Paran mate. Aku lho nek nusul mesti Bagong Kau takkan tunggu Wara Sri Kandi. Kau ora tanggung jawab. Longgo warung waduk. Anak warungnya sih enten apa-apa nih. Nah wis enten enteng. Ajak napa kula? Nak ditusuk, dipanah. Jagung bakarane. Apa nanti? Wis. Tanggung perkarane. Kowe nek wani ya wani nek ora ya ora. Nggih, pun tak antepi. Lak matur Ndara Janaka nek kanane madu karo kaya ngeten. Pripun? Le tindak kok mandek mangu atine mboten jenjem nggih. Iya, Kakang Semar.
kelingan Madukara. Empon mboten sadi gagas, wong nyatane enten sing jaga. Anak kula Bagong niku nek pun duwe tanggung jawab arep wong sing gleci kaya ngoten nika ning ora mingkuh saka tanggung jawab. Nggih kok, Den. Nika niku jaga kampung Dina Impring niku wae ora tau mulih kok awan bengi teng riku kok. Wong dasare ya ora ndi omah Bagong. Dadi ya wis ming teng riku niku. Alih ngenteni wong kei rokok, wong liwat ngekei duit ngoten niku wis Bagong niku wis regepe ra jamak-jamak. Nggih pun mboten sak kuwatir Ndara. Ning atiku kok ora penak. Ndara, kendel Ndara. Ono kawan Bagong eneng opo ngaturaken kedrawasan sekawit kula dipun dawuh jagi Ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra lan Ndara Wara Sri Kandi. Iya, eneng lelakon opo kok raimu pucet? Bagong ngopo kok keringetmu anti kaya ngono kuwi teng dilewer ngapa gong kok raimu cipet pucet kok cipet ora ngapa gong jujur Bagong ngene ngapa sawu-sawu kalepasan ya gong pangasam mangke cara eneng ngapa niki wau ora kok njaga Ndara Wara Sri Kandi ngapa iki gong kok nangis ki. Ngapa wae kok ngedeg-degi wong tuwa nangis iki ngapa? Bagong kok ndagel iki ngapa? Ndagel. Cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng ngapa? Anu Ndara. Ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo. Wong nek kulino sembrono ya culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kanca njaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra kan njaga teng jaba. Kula mendi sangone kloso secuwel. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celok-celok kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi nang dibeta. Kalpi Reng, rasa, wes, rasa, tonyo lho. Iki serius, kalau pikap nabrak dasmu. Gareng kok nesu. Kalau pikap ya sendiri aku, eh. Oh. Katanya aku yang dikira nyolong, ora. Ong, rane, we. Alus, kaya, abang ngepot. Oh. Ndara Wara Sri Kandi caldi pun beto nopo ratu buta Ndara. Bagong. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulit garwaku gedhe nola lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha apik-apike kok Ndara. Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soalnya kalau kan kulino malen
garwaku ilang. Enggak. Mingdalan loro. Kowe minggat topo tak pateni. Iya, Pak. Meyo dipaten. Wong tua ora ngajar ra. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip ora bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep apa pisan iki isa-isa urip. Ning sumbu taun kapan bisa ketemu karo aku le. Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milih lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati po minggat. Aku oleh mangan jaluk tau, Patra. Aku ora turan ra doyan to. Wong biasane yo sok mangane turan. Ati. Menengo kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula takke samawon nyuwun pamit, Dono. Kakang Semar, kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra ratu buta. Kang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye-piye dipadosi nyuwun pitulungan ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Suram-suram tiwang karo kingken ler mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucam ranyo maratani in. Malang nasibku Pisaro Petro maglegean ya aku. Sedih kok maglegean. Pisah karo gareng, pisah karo bapak. Mung mergo ditundung karo Dara Janaka. Wis. Separan-paran iki. Arep mampir gone kanca. Ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi. Apa panguripan karo aku mung do piye. Posisi. Wah, silaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh. Luweh becek. Aku arep mlaku sak paran-paran. Wis ben weteng ora arep tak isi, ngelak ora arep tak ombeni. Mati nang dalan ya ben men diarani kena COVID-19. Mangkelake aku. Wis tak niati kaya ngono, mbangane urip wis ora ana gunane. Kencang waru dayang, mak bang, bu bolong kali cuti sama singgal. Iki dewa kok ora ana wujute.
Pancen ulun badan alus, Bagong. Wah, kok nitik suarane Bathara-Antarada? Iya. Kok mewujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya isa anane kene wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Aini ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul muluk-muluk kae kaya kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu merasa. Ora ana wujude kaya iya, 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 iya. Asen jeneng wayang ki ya kesok barang. Iya, iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, mas, kowe nyanding bojoku. Orang. Walah. Bojo kaya peyek digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok. Angene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimur Timulas. Sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah, kene tak jaluk. Hus. Aja sembrono. Yai Pasopati bakal ulun balekke lan jeneng kita. Nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langking para Sri Kandi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta mbalekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngetakane. Kyai Pasopati kula aturi maringaken rumiyin. Nya, tampan ana, Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Eh, tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya ora ampuh. Ampuhe tanggal 6. Ini nerada ini mesti muda. Hus! Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono. Kita ulun ganteni ya, Bagong. Ngestakaken dawuh pukulan. Dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhane nata Ndrawati. Wong semono mangadili lho wae. Ana sasmintane ingsun jagat dewa bar jagat gedene raja majeng. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astra Jingga. Majiku ibini. Ora wis. Astra Jingga paring tetulung kan para Pandhawa ben Sri Kandi bali. Oneng Madukara lan Kang Hidrawara Sri Kandi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kuwi ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita. Kita kresendut. Nek wong sak mana mangadil
Dimas Haryo. Dimas, Dimas Haryo dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kon dermakayangan ya. Dimu Janaka ora suwan. Ya. Mula Syardi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta, wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik, lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Kanjeng langit kelam-lamaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing Arjuna ngunen maring adab kucem guayaning Syadi rengu pasuryane eneng apa koko rabu Madukara ketaman nelampahan lelakon apa Pusaka Kyai Pasopati cal nyarengi Wara Sri Kandi Cinidra dening Nalindra Yaksa. Mongko kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung ing Arjuna lunen maring adab ora usah ndadak aku ing maring dawuh mara to sawangen kaca maesan iki gage yayi sawangen ya dalaruta saking godha sang kuru kula yen amutusa sang sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satrio Bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumba Yaksa kowe sing nyidra karo aku ora mbok bali tak pecah sirah wah konangan ah mati dene
ayo hamuk. Adalah mejanan itu men Arjuna mundur Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng Leling Semi? Ing ngatasé mung wujud Nalendra Yaksa kok tuduna Tandrawati ngen napakake kridane Nalendra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak golekke jago legane atiku. Ana wong kok aneh. Ni wangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili nuwe. Jagat panirane ngobathara wae abathara jagat. Iki ngopo ndadak anggo iki, Pak? Iki sapa? Ana wong kok sakjane padha karo aku. Kowe sapa gageng aku wong aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Sri Bathara Kresna. Iya dasar kepara nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Aduh. Dewane wae ora ngomong. Durung njur negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Wih gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adiku wadon jenenge Wara Sri Kandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti? Apa kowe njaluk patine Bagong? Mesti tak turuti. Dewane mau lali remak dapurku kowe. Wis jan pait iki. Saguh ora. Jagat dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yen kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana lambrono kuwi ayo padha utang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Woi dan trocok banget terus. Mungsamu nanti eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Ya. Aku tak mangkat rene. Iya sing ati-ati. Oh iya. Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku
Loh, uang tau gue. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembong kenal Indra Soko. Perumahan indah, perumahan. Aku Prabu Astra Jingga. Kau siapa gue? Prabu Kumbo Yakso. Cek toh yang gue tadi mungsu yang Prabu Kresna. Kau ngerti lah, Prabu Kresna gue adikku lana. Wah, ya malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Aduh. Wah. Ah. Wah. Wah. Waduh mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe ya kowe. Ayo patenono mesti tak pateni. Kunjang kancing langit kelap-lapaton. Lerekin sanging risang maweh gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah dewa Para Sri Kandi. Prabu Astra Jingga babar kilurah Bagong. Bagong. Naman mriki. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sato menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean grangan ora. Mbaya eling. Wis de bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, sinuwun. Punten kok nger kula sampun ndodhok ing ngalamatan. Mboten nginten biling keng pimbakso menika bapa menemban Durna. Inggih, inggih. Lah kersanipun jantenipun lawan mbate madosaken. Kan sederek Satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun Para Sri Kandi. Lho, mangrumiyin. Para Sri Kandi menika sampun dados ketimbanganipun kadang kula Janaka. Upami Bapak Durna menika tresna karo Para Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musi maling lho la iya. Nyolong-nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Pak. Aja, Pak. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa menemban Durna menika guru kula. Tertentu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trima. Bapa Durna benjang menika sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun mboten sae. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, ya Bagong, pusaka pasopati pun kondur menyang endi? Nih dipun beto kula. Lho. Mbok gawa nggih balekno nang Madukara nggih mengke kula kondhuraken yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.
Duryudana. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Paman, tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngastina. Babar pisan mboten. Namung nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyono-nyono. Sareng kula titi periksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wonten ing surasa sing nawala. Wonten ing surasaning nawala Wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Mboten kitang namung telung kedheping paningal. Mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Bapak. Wonten dawuh nggih. Upamiyo negari menika mboten kula paringaken dhateng pun Wisanggeni. Wonten ing madyaning nawala menika sampun dipun serat. Wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetes sing ngerah. Kanthi sarana Bandayuda. Nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni, ateges kula mboten kitang sekedhap sakadang kadian Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kesah saking negari Ngastina. Mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra tumuli negari menika badhe kawangsulaken. Nadyan wonten ing nebeting nawala Wisanggeni menika namung ngampil, nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun maduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi. Satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi Wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulungga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra Ngastina langkung-langkung. Menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to Wisanggeni saged kasembadan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari menika saking Wisanggeni upami dening Wisanggeni menika dipun paringaken. Tan wurunga kula sakadang kadian badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggeyaning para sepuh saged ngudhari dhateng lampahan ingkang kula sandhang menika paman loso jenar. Kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan. Nuwun sewu. Sareng paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngampil negari menika Wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab Wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mangka lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi Wisanggeni gadhahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadhangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng kemaripun paman menggah prayoginipun paman ploso jenar kados pundi? Menawi cara kula nggir. Nuwun sewu. Sampun ninten kula menika malah nambahi penggali paduka menika mboten sekeca. Nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika Wisanggeni saenipun saenipun kados pundi? Dipun paringaken kemawon nggir. Dipun paringaken Wisanggeni. Inggih. Lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi? Mangke sawetawis kos rumiyin. Dik Pate, pripun Kakang Duna? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun semados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babagan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi nawala saking pun Wisanggeni. Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pengendikane niku pengendika sing sembrono. Mboten sembrono, ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun mripun? Cobi kula tak takon karo sampeyan.
Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo Wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Pramban Durna. Kabar ingkang sampun semebar. Putra Pandhawa menika ingkang gadhahi watak ndugal kewarisan monggo kasunungan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kaliyan Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana bingung menawi kedah dipun dadaki utawi kedah dipun emutaken Wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni jen kemawon mboten monggo mulya. Napa sing kula aturke niku rak pas to. Jaga keslametaning Kurawa, jaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina, negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika mangkel gadhampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu. Tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa, tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go bertikel dipun paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho, makelar. Ya pate. Pate niku nek duwe penemu mbok sing apik. Ngoten to. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni, direreh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedah dipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kok pengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu bedah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumuntun samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringake dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten pundi kos-kos dengkulmu mlacak. Pate kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Durna duwe ego vertikal mbok paring dawuh. Nuwun sewu, Ken. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima, menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengin dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kok pengin dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah sagah bedah negari menika. Tumuntun dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawa tuno. Wonten dawuh. Adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados nalindra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten Bharataya kowe piye nek kaya ngono kepiye Wisanggeni ora gelem dadekke ratu ning negara liya sing dipingini ning negara Ngastina. Lah, nuwun sewu, menawi mekaten menika tegas Wisanggeni menika sampun adreng, mboten kenging dipunemutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika nalindra negari Ngastina. Panjenengan menika satu giling nalindra ingkang menang damel abang, ijo, kuning. Lelampah negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat tukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ana ing pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten, Dik Pati.
lagi ini ora wani. Lho nyata, boten-boten badhe mantun. Sampeyan wong tua kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni iku wong dugalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane Sang Asih Prana. Kelangenane Sang Asih Prana. Sampeyan ngertos Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika lanang lho aja dikira wedok. Aja dikira asih. Nggih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang, ya Sang Marbu Dengrat. Nggih. Dadi temu diwonten Wisanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padha Wenang. Monggo Sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arep wani karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arep wani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Najan Kurawa dipun ketampaken 100 sacaipun ngeroyok Wisanggeni pun kula totoi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kali Kurawa kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan iku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku muridé Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin. Nuwun sewu Dik Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu. IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih, nggih. Sampeyan nek dadi kula niku mumet de Pak. Mumet. Kula sepriki niku terus sing ngombang-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh ming musa Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Soka 5. Kurawa tak wenehi ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet trumbak bangku siluduk putung. Tapak ing kontol nglayang. Iki iso to nggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bawa tenan sendika bawa tenan. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa, mboten nenten siji-siji ya. Ning kula krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula tri teng mburi sekolahan do celiwi. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng Lembu Sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena kuwi ngelmu Lembu Sekilan kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa Citraksi kula wenehi kabeh dina sesuke do mangkel kali kula do nesu-nesu ngelmu dibalekke Kurawa niku nggih ngelmu Lembu Sekilan dibalekke kali kula separo antar sing balekke kali kula Durma gati nesu-nesu, nya, Bapak Durna niki ngelmu Lembu Sekilan, kula balekke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Sebabe? Lek Durma gati niku, lho, sebabe apa Durma gati kok kowe ora gelem nganggo ngelmu Lembu Sekilan? Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mula ya terus do wegang nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Kula ya terus omong karo Durma gati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet
Bapak Dur, anu Kakang Durna menika kok neng keraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lah niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen. Ngibarate kaya napa nika jenenge? Kaca-kaca mutiara niku napa de, Pak? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tamrangas diberbunyi nyaring. Tamrangas. Tamrangas tong kosong kok tong mrongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kok kean gludhok kurang udan. Mingkremun. Nggih. Nggih. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk wis anggeni kok. Wisanggeni kuwi menika apa? Oh, apa-apa sing musuh Wisanggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, Kacaryos. Nggih. Kacaryos, kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-kali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadigdayaning Wisanggeni menika sing ngedapi-dapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping kuntin dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Durna, Bawa Durna. Wonten dhapa nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah-kedah kula lampahi? Negari menika kedah kula menapaaken dipun parengaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu, Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu mongko pujangganing nata ning ngendikane teng cerblung ora karu-karuan, nyerweteh kaya bedhet sewu nebo pategalan drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan Nyai Prabu menika ngingah dhateng tiang-tiang kados mengkaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya ae. Nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi, kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negaring Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiyang-tiyang Ngastina wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane Rai Paduka Nyai Prabu mboten purun midanani tuwin mboten wantun midane dhateng pun Wisanggeni. Kapasrana dhateng roke ngawangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula Pindrasila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta Perputi Mandana raras ing ong ong kodeng sutane galih Nalendra Ngastina Prabu Duryudana
nalika semanten midhang sabdanipun para sepuh ingkang njenengi madyaning Datulu Negari Ngastina. Saka kadenging penggalih katingal dalewer riwe saka selo selaning pelarapan. Kanjeng Nobile Kodeng tuwin bingung bingleng kanglangan penggalih Nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik. Melenggai kanyur pinangka wardu kanyur ujar meganten wardu jar wong kecoh ngirang ngodrung abang idul drun manding dasaring pertolo kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wuri ka sebal bon amuk nalika semanten sanggaring para nayaka sanggaring para kawula sami alok yen tono satra ingkang wonten minggah datulaya mancat poncaniti kejawi namung satra ing drep sila geni Bambang Wisanggeni ingkang kadhaken ing raka nggih Bambang Antasena galia-galia akarya kagak kang samya mulate kanca piyak-piyak ana dayo mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
kanggeng awito denceng dencengan Amanaryo wonten dawuh nggih damel maratap manaipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni malah kalian nonton Sena sowan iya bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman lah monggo kloso bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni padha rejo satratamu pangestuning siwa Duryudana slamet tekaku wa aku ngaturake sembahku konjuk ya wa ya ndak tampa pangestune wakmu ing Ngastina tambah nono ndak gegem dadiake jimat paripe Antasena padha rejo nggir cah bagus atmajaku Antasena pangestune Pakde slamet tekaku aku ngaturke baktiku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestuku tambah nono tak gegem dadiake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh inggih kula tampi angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi penak ya rasaku ya. Oh. Oh napa? Gancak bleguduk suwanu gempol semarante semarante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padha rejo saprap tamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Soka 5. Slamet tekamu. Tansah pinanyane kawidadan ring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki, ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek weruh nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Aku aturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Soka 5. Loh, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku nang kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodhok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri kene awan mau di mau neng jero ngomah oh ngono ngopo kok dem-dem rapapa kepenak kok ati Mbah Durna iya karo Wisanggeni kuwi Antasena oh lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih modar kowe dek patih pripun tata-tata sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya enggak. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogana ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni padha rejo sak praptamu. Si wong awangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, Wo. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha rejo. Pangestune si wong awangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wo. Iya. Antasena tak tampa pangestu ning wong atu amung awangga tanpa nono ndak gegem dadiake jimat Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kusik to lah kok dadi siwa Ngastina tambuh perkara sowanku aku luwih dhisik tatakon karo siwa Ngastina siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung telung dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos,
wis dingerteni isi ning Nawala, aku teko iki mung nanjihake, piye? Kanan negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil, ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina iki darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja. Nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tangane para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Yo. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyiling ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati-senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andres Antasena.